Gusto engko nek kowe apik ya mayang ning kene ditangkap Pak Joko peresmian panggung Rejeng Anyar nggih panggung Rampu Anyar ora. Ning pekewar Pak Joko aku. Ora wis kowe Pak Joko kowe wis sembrono. Satu-satunya gareng sing iso ndalang mung kowe. Alah. Jono alah. Coba aku perang gagal iki. Kuwi. Aku perang karo sapa? Yuk, wayange sing perang kok perang karo sapa? Oh, iki kene. Nyo, kene. Monggo Mas Jalan. Ini kita. Gini. Nah, wes. Ora usah dipancali sik. Wah, wedange jenengan kutah kepancal. Raimu. Gak apa-apa ya, Pak ya. Mike gentenan nganggo iki sik. Selindro 6 Pak Pit, selindro 6. Oh, kuwi odo-odone sing viral ya. Lulusan SSN, kuliah pirang tahun biyen pedalangan? Meh 16, Pak. Suwe men. Umure kula pas niku 16. Oh, lak yo ngono, heeh. Sik. Mongko dawuhipun Ki Mantep Sudarsono niku wayang kulit niku nut jaman kelakone. Iya, heeh. Dadi kala mangsane bar bedol kae terus limbukan nggih entuk. Ngoten niku, Pak. Nggih. Ngono ya, Nduk. Iya, lho kualik. Goblok. Ngono ya, Duk? Iya, yo. Lah iki bener. Injih. Serpek wayang Udawa ketemu karo Sabrangan. Goleki apa? Tengak-tengok. Singgung ini apa sih? Oh, Cempolo. Yo lulusan pedalan kok singgung ngene. Cempolo. Apa jenenge? Nek ngene kula cilik kok. Dadine jenenge Cempili. Oh. Iki gedhe Cempolo. Ah iya, Ayo coba. Cumangkah anggro sesumbar Dalang. lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadya guntur ketuk umu pengkang colonidi kayon le mbak lu Nggih, Pak. penyune kumambang Sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi nyat langening kalang yarak lara pandang koncar inon lerek kekon Langune padang iki. Sabran nggih sabran. Wah. Wat nancepne apa ora? Odo. Duk. Cumangkah anggro sesumbar Kuwi neh. Apale sak liyane kuwi lho. lagi kuwi apale apa? Oh iya, ora apa. Jumangkang kro sesumbar. Ora aku gemes kok peniti kok ngelikke wae. Nggih Pak Dalan. Cumangkah anggro sesumbar Lindu bumi gonjeng kumaludo guntur ketuk ing tepuk tangan ngelok lho aku ajane lho tenan didalangi apik ndang omong-omongan. Iki omong-omongan karo iki. usik to Pak mosok omong-omongan karo peniti to benci aku jenengan kira-kira dadi peniti apa bintang tamu Wis to kuwi Udawa omongan karo Sabran kuwi. lha dadak omong-omongan apa to Pak Lho meh gelut, meh perang. lha bendina petuk lho ndara wis ngerti karepe to wong harus ngerti karepe ndang perang ngono lho mawon Pak Tantang-tantangan. Oh, omong sapa apa? Ora iso. Suarane wayang Udawa piye Sabrangan piye? mosok dadak takok lho jenengan kaya ngono dadak takokke lho. Iki wayang anyar lagi teko rung. Sing pundi? Iki Udawa. Iki yo? Oh iya. Lagi teko ngene iki. Heeh. Anyar ngene iki. Iya. Lah ya Allah. Anyar ini iki. Iya. Iki ning nggenku apik dhewe ya anu. Ayo. Anu. Piye?
Aku bingung. Keparat leno pangindang utawa badadamu rondo bojomu ngono lho Reng. Parat, kuali. Parat. Leno pangindangmu, Leno pangindamu, tebak dadamu, tebak dadamu, rondo bojomu. nisah susumu. Eh. Tebak dadane bluk nek yo nisah to, Pak. Oh iya. Wuh. Wuh. Wedhus. Ayo maju lirane atiku, ora-orane bakal tak endani. Jogeto bakal tak kendangi, tayuban. Tiba. Nek ndeng sabrang mriki nggih. Sesek-sesek. Ora gawan kok kendhange kok. Biasanya Pak Manto ini sekedangnya. Wah! Mati aku. Loh, terus Ngono Dik, wayangan iki sing cetha. oh nggih Pak. Udawa niki sekti mandraguna tan tedas tapak palungande sisaning gurindo dibur mletik ngono lho. Oh iya iya. Mungkin iki musuh iki gur sepele, dikapung plus mati. Jadi wayangan iki sing cetha. Nggih Pak. Ora kan khusus suwen. Jadi ora ketok niki wong kondang. Oh nggih nggih Nek Pak. kan ketok sekti. Nggih Pak. Iki nganggo akik guwedi dadi pas plok nang ndase bocor iki. Iki getahen ngene, getahe ngene. Oh. Iki lho, lho ngerti arek abang iki getah iki. Getah. Nggih nggih nggih. Wayangane ngono kuwi cetha. Cetha. Jadi wijang cetha geni. Geni kados sinten Pak? Pak Bono. Oh nggih. Wis mudhun-mudhun leren-leren. Lho, ngusik Mas, ngusik. Dalange kula e. Jenengan guru peniti kok ngatur dalang. Oh kan mayang, lagi seneng-seneng mayang kon medun. Tak promosekke jebule wayanganmu elek. Heh. Jebulmu wayanganmu elek. Oh, alah jenengan apa lagi ngerti? Apa lagi ngerti? Upama wayang aku apik dak ya aku napa payung gareng to, Dik. Ngawur jenengan iki. Iya iya. Tepuk tangan. Sopo sing tepuk tangan iki, Bang? Aku. Oh, siap. Alah alah lah. Yo yo yo. Apik. Tepuk tangan. Oh iya. Jenengan iki peniti nyapa to, Dik? Ah. Bapak iki sing Purwasisa. Aduh, kesonyo udut. Ora kali tak sangat udut. Mike gentenan. Yo, jinjing. Ah, iki. Kuwi mau gareng. Waduh, duh. Mbok Pak iki engko. Alah lendang ngono akeh aku. Kondi lendang rek akeh kondi. Lendang seragam. Ah, Nun sewu Pak, niki kok tak elek-elekke. Tak elek-elekke wong kene kawasane kono. Nek taun ngarep nek ngliya ya aku rasaku pekewuh. Nek wayang aku ora iso sepelekke asline Pak, estu. Iya, Ora iya. percaya takok Mas Ragil lho, aku gak iso TA mergo elek wayangku. ora iso tugas akhir mergo elek. Elek.